matur sembah nuwun Mbak Yuli ingkang sampun kepareng ngaturaken lagu Sambal Kemangi. Heeh. Monggo Mbak Risti katuran jumeneng. Yo Cok, sepoten bareng-bareng yo. Wilujeng dalu Mbak Risti. Injih wilujeng dalu. Sugeng pinanggih nggih. Inggih. Heeh. Wes Mbak Risti, heeh. Saya mundak lemu. Heeh. Iya. Ayem. Ayem nggih. Heeh. Bayem mrine ayem atine. Heeh. Mbak Risti menika wonten pamundutan mendem kangen. Injih. Heeh. Mendem kangen menika kula aturaken dumateng para kadang sutrisna budaya. Heeh. Monggo dipun aturaken mendem kangen Mbak Yu. Injih, sumangga. Rasane nandang kangen ati mergo tresnoku sing gedhe tansah kelingan awan bengi mung bisa telepon marang sliramu gawe tombok kangen rinduku mergo ada jarak sliramu mendem kangen jerone hatiku saya jeru mung telepon sliramu mendem kangen pengen ketemu senadyan sakedhek wis lega atiku mendem kangen pengen ketemu nambah jeru mergo tresnoku mendem kangen pengen ketemu senadyan sedelo wis marem atiku abot rasane tandang kangen ati mergo tresnoku sing gedhe tansah kelingan awan bengi mung bisa telepon marang
mergo tresnaku mendem kangen pengen ketemu senadyan sadelo wis ayem atiku jerone atiku nambah jeru pengen tresnaku mendem kangen pengen ketemu senadyan sagedhep wis marem atiku senadyan sagedhep wis marem atiku Matur sembah nuwun sanget Mbak Iji. Risti. Menika kala wau Mbak Iin saking Tulungagung ugi rawuh. Monggo Mbak Iin katuran nyedak wonten sasana pagelaran. Nderek nyengkuyung menapa ingkang dados hajatipun Bapak Jalal sakeluarga. Monggo kula nyuwun berkah pangestunipun Di Iin minggah dhateng sasana. Monggo Mas Agus dipun iringi petarawan. Monggo. Monggo Mbak Iin kula suwun berkahipun nderek nyengkuyung dumateng hajatipun Bapak Jalal sakeluarga anggonipun miwah ingkang putra putri Mbak Retno Ayun Widyaningrum pikantuk Mas Fatkur Rozi. Monggo. Putra Tejaderta Atmajanatara Wana Kekuwengi Yemas Keren Citradaya Rama Wilujeng dalu Mbak Iin. wilujeng dalu bujange Sugeng pinanggih nggih. oh nggih Sampun sawetawis dangu kula mboten nate pinanggih kalih jenengan. Alah, Pripun mboten. pawartose? Kalau wingi nembe panggih ning pasar Semboro no. Mila to Mbak Yu. Kaya Nggih, Pancen kula niku kala mangsa niku wonten Sembara, kala mangsa niku rinyang-rinyang kepanggih wonten Wonorejo. Kula niku saged mencala putra mancalati putri Mbak Yu. nggih pokok ora mancali putri. Anjih, tebih saking Tulungagung nggih. Semawana ingkang raka Mbak Yu. Nggih. Nggih, Mas Andi. Iya. Kula nyuwun kanthi sanget berkahipun keparenga nyekar Mbak Iin. Waduh lek nyekar niku sanjange Pak Kirna teng Pripun? kuburan. Ngaten. Nggih. Nggih, Niki kula Dalem. tak kalih Pak Kirna mawon nggih. Oh nggih, monggo, monggo. Nggih. Asu monggo. Monggo Mas Kirna. Monggo. Asli iki mu gaweane sampean to. Mbak Iin. Bungahku kang tanpa upama, Nduk. Kaya dene kajugrukan Wukir Kencana, kablabaran samudra madu. Ora kanyono-nyono kok, Nduk. Iya. Monggo Pak Kirna katuran minggah dateng sasana pagelaran. Kula nyuwun berkah pangestunipun. Oh, Tanjung, Tanjung. Pun Kakang Sida Paksa wong ayu. Ayah.
Wah, menika Pak Kirno. Wilujeng dalu Pak Kirno. Wilujeng dalu bocah. Anjir. Meh saya sepuh ning saya mundak bagus. Amin. Nggih. Badhe ngaturaken tembang menapa? Apa ini? Lah apa karepne sampean ngomong? Iki mau sampean SMS dalange Mas. Nek awak awakmu tambah blewedos. Ya ben. Guwindan. Menika nandhakaken ayem. nggih. Nggih, alhamdulillah Kang Mas. Nggih. Teng Tulungagung cocok. Wis to meneng ngondang nyanyi. Nyentang ngadeg kowe. Monggo Mbak Iin katuran jumeneng. Nyat sewu nggih. Nggih, monggo monggo. Arep nyanyi apa Mas? Monggo mriki. Rati Ndang jenengan lho. Napa lagune kanggo Mas Dirgan kalih Mas Ki Yuwono saking Banyuwangi Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu Mas. Wilujeng rawuh Mas. Panggah Nggih. bagus. Tanggal saya. gang 11 main nggih. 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 nggih, Pripun, Pak? Oh nggih, Mister Mendem Oh, ngendikane. Mister Mendem. Nggih. Nggih, monggo. Ora oleh mendem Mas, tapi wis pakulinan. Ngendikane sampun leren bujange. Nggih, Mas, matur sembah nuwun Nggih. sanget. Saya sepuh, saya mundak mupus, Mbak Yu nggih. Mupus. Dilungkas mungkur. Ning aja ndang pucung ya Mas ya. Nggih, Jere cah lemui. Monggo Pak Mas. Kirno niku piyantune grapyak semanak. Monggo Mas dipun dadosaken. Nggih. Mister Mendem, nggih. Aku wis kandha cium marake cilaku. Aku wis ngatur menes seneng omongan ngawur. Wis tak aturi yen padha marake lali. Banjur kunjuk bir kakean dadi nekentir. Ora tak gagas penting sesuatu beras. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Jomo namuni nuturi kaya kiai. Ditoke wae yen langgar wis padha dhewe. Aku
kancaku leren ndrugal dongakno kuat mendem kowe ora kumat Sing nabuh sing semangat to, Cah. Nggih. Oh kaya wong lemes ngono iki piye to? Luwe apa piye? Rada sesek ya. Aku wis kandha cium marake apa? ate ngomong kowe iki nek ngomongi Piye? wong-wong manut kuwi Lho piye to? Mboten kok masalah anak buah. Ndang. ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo anak kemunan muni nuturi kaya kiai ditoke wae yen mendem wis glengar dhewe aja cekak atimu wis tak cukup lelakonku kene bener kandamu yen mendem rusak awakku Yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur bagian mendem kang ditinggalake mama tinggal kancaku leren ndrugal aku kuat mendem kowe ora kumat matur nuwun bocange Nggih, matur sembah nuwun sanget. Bocange. Nggih, Matur niki matur kula sembah nuwun sanget. yen Mbak pamit Iin. nggih. Badhe langsung kundur. Kok- Datang. Nggih datang Semboro. Oh, datang Semboro. Nggih. Oh, nggih. Heeh. Sampai matur nyapa saya sembah ngadeg nuwun ning kono arep sanget. nyangoni aku apa piye? Oh jangkrik. Matur sembah nuwun bocange nggih. Nggih, matur sembah nuwun sanget Mbak Iin. Heeh, Pak Kirno. Nduk, apa suka parisuka ya kena ning aja nganti ninggalke lakon. Damar mencung sinumpet sakmene dhisik mengko yen ana kekurangane disambung ing pathet nyanga wancining gara-gara ya ana. Iya yuk. Ayo ngadep ana ngarsaning Sinuwun Prabu Kuntadewa, Nduk. Ayo yuk. Sapantuk wahyuning Allah ya dumilah mangulah ngelmu bangkit
bangkit mikat reh mangukut kukuta ning wanggo yen mangkono iku ngaran wong sepuh liring sepuh sebihawa awas loro ning tunggil kuku sing dupa kumulon ngeneng kentyas ngabeke ho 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 oh ho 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 ya ho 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 ya ho ho yeah.
leng-lenging driya mangu mangungkung kantuan rimang lir lena tanpa kanin ya Manarya medal njaba linggih pendhapa putra Jingandika Dursasana nungsung wertaman ya man sing kunar medal nglatar linggih ndampar putra Jingandika Dursasana nungsung kabar man man sing kuni lho ya man sing kuni medal njawi linggih pendapi man putra Jingandika Dursasana nungsung werdi lho pripun kabare man keparenga hamba baraken menapa ingkang dados wigatosing paman kula pun satriya Banjar Junut kula pun Dursasana madhong dawuh ya monggo man kabar man ya ban are you ban kula dirbu gaji cubadung dawuh menapa to ingkang dados wigatosipun paman monggo man kula tunggal paring dawuh dhateng ingkang putra Raden Mas Dirbu Gati saking Surabaya man kula man monggo paman kula tunggal paring dawuh monggo paman kula tunggal paring dawuh monggo paman kula aturi ambabaraken menapa ingkang dados wigatosing paman monggo man kula tunggal paring dawuh man nggih anak-anak Kusata Kurawa Dursasana Darma Gati kula wonten dawuh man Jayajrata Kartamarma lan Swatama kula wonten timbalan ing dawuh paman kula wonten timbalan ing dawuh paman kula wonten timbalan ing dawuh man Wuruhanana ya nggih iki dina anggonku kelawan Kakang Prembandurna sowan ana negara Ngamarta ora ana liya mung ngemban sabdaning arakamu anak Prabu Duryudana kinen nyuwun tulung marang Kadang Wanom ya kuwi satriya Madukara si Janaka supaya gelem kaboyong ana negara Ngastina ing Panjangka Dursasana pripun man supaya gelem ngarak manten ya kuwi Pulanamu Saroja binangun Silesmana Mandra Kumara nggoning kepingin dhaup kelawan anak Begawan Dewa Kartika
ngangkani kang dadi ature Kakang Bandurna ne dadi duta saka negara Ngastina. Lajeng lah pusanane iki mau uga ana tamu kang sumlana ya kuwi si Wisanggeni. Wah, Wisanggeni man ya nggih Dursasana. Lah keparengipun Wisanggeni pripun man? Sajake Wisanggeni uga bakal mangun silaning akrama sing tak gumuni Dur. Gawe ngunguning pun paman ing kepatihan jebul nyatane si Wisanggeni kuwi uga bakal palakrama kelawan anak Dewa Kartika Sang Kusuma Dewi Kencana Resmi. Wah. Oh, dadi sami-sami badhe nglamar anak Begawan Dewa Kartika, Man. Iya nggih Dursasana. Mestinipun Janaka nayogyani dhateng si Wisanggeni, Man. Saka pangrasaning pun paman sekawit mengkono nggih Dursasana. Njur nanging Janaka salah sawijining jejering satriya kudu tansah nuhuni marang sabda kang wis kawedhar. Lati lan pakarti kudu bisa nyawiji. Temahane Janaka gelem diboyong ana negara Ngastina ora mbelani marang anake si Wisanggeni. Oh, la dalah. Ngoten man. Wah. Niki kok mboten kepenak raos kula man. Dur kula kang saka iku gedhening sedya utama kuwi ora luput saka godha pangrencana. Godha lan pangrencanane wong Kurawa nggoning bakal ngarak manten si Lesmana bakal antuk anak Begawan Dewa Kartika kok bebarengan kelawan si Wisanggeni. Lajeng miturut saka pangrasaning pun paman Wisanggeni iki minangka dadi pepalang sedyaning para Kurawa. Mula nggih Dursasana dina samengko kirapna prawadya balamu sagelar sepapan kanthi sikep gegamaning ayuda. Keparengipun kados pundi man? Wurung tan wurunga Wisanggeni minangka dadi pepalang mula cilik Wisanggeni kudu dipiloro, gedene Wisanggeni kudu dipateni. Ya mung kanthi patine si Wisanggeni iki mengko bakal mahanani kasembadaning sedya si Lesmana dhaup kelawan Kencana Resmi Dursasana. Wah. Wong legan golek momongan wong kepenak golek rekoso nggih sampean man. Sampean niku mboten ngertos critane napa pripun? Napa jenengan punika mboten maos dhateng sujarah? Putra-putra Pandhawa ingkang sekti mandraguna ingkang waskita lantip pamawasipun menika mboten wonten malih namung kajawi putra saking kadewatan putrane Janaka ingkang patutan kaliyan widodari Dewi Dersanala nggih punika si Wisanggeni. Menika senajan to bocah bajang, bocah cilik ning niku bebayani estu man. Pun ngantos sara nyawa man. Bebasan Kurawa niku lumbun ing kedung baya ngak-ngak kandang macan, ula marani gepuk, utuk marani sunduk man. Wah, sampeyan niku ora ngerti kok man. Mula wong kuwi kudu seneng maca sejarah ngono. Surat kabar ki wis ngendikake Wisanggeni ki wong sithik, wong waskita, wong jenius. Lah kok malah Kurawa dina samengko kok bakal mateni ki piye to? Man, pun yen sih eman nyawa sampeyan lungguh wangsul mawon man. Monggo man, wangsul mawon man. Pun ngantos damel regejegan wonten negari Ngamarta menika man. Becik wangsul man. Dursasana Darmagati. Angkatmu saka negara Ngastina ngemban sabdaning rakamu anak Prabu Duryudana. Pun paman minangka dadi Warangkanata. Kowe ngerti Warangkanata? Patih. Ya nggih. Woh. Pangwasa Kinarya Gada. Sampeyan niku kula elingke man. Becik ketitik ala ketara. Wong nandur niku bakale ngunduh utang lara nyaur lara, utang pati bakale nyaur pati. Mula sampeyan niku gesang wonten Madyapada, urip ning donya mung sepisan niku kudu sing ati-ati.
Urip niku kudu sing ati-ati. Tumindak sing apik, sing jujur. Bisa rukun, samat sinamadan, daya dinayan kelawan warga kiwa tengene. Pun ngoten man. Pun dupesan jenengan niku nggadahi pangwasa njur sampeyan niku tumindak sak kersa priyangga tanpa dipetung. Wah, malah bebayani man. Der gari kowe gelem apa ora? Pinter kowe sing dadi patih ana negara Ngastina ki pun paman. Arepa kapamanmu kuwi mbok elek-elek, arep aku mbok wirang-wirangke ning nyatane aku golekke kamukten marang kowe kabeh lho, Dir. Golekke marang kowe. Kowe gari gelem apa ora yen to kowe nganti ora gelem cilik kowe nyentulani apa kang dadi pengendikaning pun paman, gedene kowe ora nyendikake, ora ngestokke titenono. Ulan ngarep tak suda belanjamu. Nggih, panut. Swatama kula timbalane ngadhawuh, aja kaya bocah cilik. Kirapna Prawadyabala. Tumbak abang kinen marangi kelandian putun kiling nyalini. Bedil butet kinen ngoroki. Ayo, ngger. Dina samengku aja kaya bocah cilik. Ayo, enggal. Dicepeng siwisanggeni, dicekel. Cilik dipiloro, gedhe dipateni, swatama ngestuaken dawuh Kanjeng Paman. Leng-lenging driya mangu-mangu. Mangungkung kantuan rimang. Gowan, ayo Dir. Ho ho ho.
mrikat lampahing rata tanantara prapting sukuning arga ram kang tumingaling wong pakuwon ngesrine nending saengga praja umyong kang pradonga wisikan kang dhamma iki kaya Yai Wisanggeni kepiye di Kakang Antarja Kakang Gatutkaca Kakang Antasena piye Yai piye di Hanana ya Kakang dina samengko anggonku sowan ana ngarsaning para pepundhen Pandhawa anggonku nyuwun pangestu marang Kanjeng Rama Janaka dina samengko ana sambikala jebul nyatane iki mau Kanjeng Hyang Durna lan Kurawa uga wis sowan ana ngarsaning para pepundhen ing Panjangka bakal nyuwun tulung marang Sudarmaku ya wong tuaku Kanjeng Rama Janaka. Oh, iki mau Hyang Durna teka ing negara Ngamarta ngono. Iya Kakang. Njur. Nyuwun tulung marang Ramaku Si Janaka kinen ya kuwi ngiringke calon pinanganten si Lesmana Mandra Kumara. Lesmana arep rabi. Iya. Lah njur karo putra ngendi? Anak Dewa Kartika. Ya kuwi Dewi Kencana Resmi. Wah, njur piye ni? Wis arep kang kepiye wae tetepe gedhening Panjangka kuwi kudu mawa pangorbanan, Kakang. Apa ni? Aku njaluk tulung marang kowe kabeh. Apa lahir batin anggonmu tresna karo Si Wisanggeni? Ni. Arep piye kowe sedulurku lanang? Yen to ana rubeda ana sambikala kowe aja samar. Bungah susah ayo padha dilakoni bareng-bareng. Ya Yai, aja nganti wa sumelang pun Kakang bakal sabiyantu. Aja wa sumelang Yai, pun Kakang uga bakal sabiyantu. Saka pangrasaku iki mengko bakal ana lakon. Kae coba sawangen bledug ampak-ampak genderaning wong Kurawa. Iki mengko bakal gawe kapitunan Kakang Antarja piye Yai, Kakang Gatutkaca piye Yai, Kakang Antasena piye ni. Ayo padha dicedhaki apa karepe kang sarta sedyaning para Kurawa kae. Ayo Yai ndak estokke dawuhmu Yai.
tengeraning jurit kang makuru gongso tetekaya butula war pangriting turangga esti kata ingkang Jojo layu sabit wilaka Onarja ana paran nyadhang nggonku lumaku mbuh apa abamu ora basa karo aku burung tan burung kowe bakal jotosan karo aku ayo kaduga ngulungke wisang geni apa ora sedyane cilik bakal tak bondo gedhe bakal pateni kelakon kowe bondo wisang geni yen to cilik kowe bisa miloro gedhe bisa ngelangkai bangkening Antarja parat apa serep nyawamu kontrak nyawa aku kowe lah dudu karepe dhewe atasing kowe bocah wingi sore wani nandingi sadurung pedhanyangan Bambang Swatama oleh nopang ndak tiban tanganku sumir kuandamu jangkepmu waduh wah hei has dai wah waduh ha weh weh ha wah ha weh waduh as ha os ha hoi wa bo hoi ha hoi ha hoi ha hoi ha hoi bos doi leno pangindamu tiban tanganku bengkah diadamu ditakon Swatama parang Antarja hus pa ha hoi ha bo hoi has hoi hoi gerayang saka parat hoi siapa hoi hoi ha hoi hoi as ayo hoi hoi pa hoi hoi ha bo ha hoi
Jayaan. Wilah salah orang toto onmerje apa apamu swatomo waspadakno apa kang ana ing tanganku ayo kowe arep nibake godo mara kaki tibakno ora-orane bakal digrik ulung salombo parah sumpah mau pinter gaji parat gradusi belijar hidapan losos bapak kami ojo maju swata izin rangpo pitu kaning atiku
Has. Wih lah kalah. Ora pangling Antasena. Ya wa aku wa. Ayo. Endi wis anggeni piye? Endi sedulurmu lanang wis anggeni? Arep mbok kapake. Cilik bakal tak bondo. Gedhe bakal tak piloro pateni, Piye? Ku arep mateni sedulurku. Ayo. Yen pancen kowe lanang nyeklo gaman ki musuhmu Antasena parat mulai biyen nganti saiki Kurawa mesti gawe kapitunan yo tampan ora parat bangsat halah ayo ngantemo hi yo di dodo iki, dodo. Has. Ngantem mawa. Parat. Weh. Weh. Ah. Weh. Parat. Wah. Ayo, di Kurawa. Temu Antasena bal-balan. Ayo. Di. Bajingan tengik. Ayo tandingan Antasena. Parat. Wis. Pak. Hos, oi. Cadak. Oi. Hos. Wah, oi. Oi. Ojo mlayu par. Hos. Wah, oi. Hop. Wah. Oi.